Bismillah.
Moyo winaya ngasepi sini pentelangge kalebu pambukaning Karana tarlen saking liat raya pengaluyung Oh ilahing ilahing awigna mastu purama sidhem awigna mastu purama sidhem silat mrinduang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sana sinawung langgeng mlebes tumaksil stantun lampahing buddha jinantara tutur katela tetula-tulat mrih labden parabda Wini sudang upama parameng niskara karanta tumiying jaman purwa. Gonggo, Trigonggo Durga Mendak kala sirna. Pinardita meng lalu temangya tekap usana haning gebita tawrenggeng perlambang matumpa-tumpa. Marma panggung Sang Murwa ing kata Sikebyar dumadining wayang Murwa. Purwakaning kandha narik puting basa dongeng kuna ngemu surasa yen ninarasa ya karaos mulajari rohang rasa wani muruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kaya jalma kang ila kaca jareh musrinakup cancarita lebecik muskadaring madaning pakiliran yaiku sejatine amriksane pagelaran kang ngringkit purwa Surya Candra Darum yang katuka wis kinurba kodrateng kawasa sahari ratri yang idri bawana Perwatekeng tuk sina gilir gemanti temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkarta isine rambun toya japat ngrembyah dada padhange kutu-kutu walang atoga burono yang buronto dada beranaan tanpa wicalan oh Wetawis dangu seleng kawula tasih dene larasa ngapa ya boko garap tegal sawahe kang lur silur tan padha disrambi sendonan sesindinan mikul garurungune anggiring raja kayane sawanara pirembagan Samarwangit Sanggang Arkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung hingking kiblat papat lor kidul wetan nyang kulon sinaring jagat kang samya Rebanyadara Banteja arep kekuwung paranditatan wonten ingkang amadani kekuwunge Raja Negaring Amarta ya Negaring Indraprastha ya Negaring Wanamarta ya Negaring Batana Kawarsa ya Negari ing Cintakapura kataliwarna mapan wonten Negaring Amarta ya kang aran negara ingkang kinarya pambukaning kandha sak aratring mangke Negaring Amarta temati saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawi tinampi ombak samudra benang langut kang tanpa wagut pegating paningal kapantok uluting Cakrawala wane-wane jakreng wisih samana kineping jurang cara kinepung nggo serung kinarya sesuing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tarsasar jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo kareng ditri rewe-reweron kalopo bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebansingan hangrang sang langit lenggak tenggok lampai toyo kang mijil saking sendang-sendang mening tirtane iline kang pinara para pelayune kang tinampi waduk binendung-bendung kinarya hangileni sawah nyang pategalaning sang Narakisma mokal pangolahing tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah kang selo sadya tinanduran kang murakabit pandya Bathari Sri aglar pasabina nyayaruk misar kang pinangka pratiwi pategalan nurangga pelwijing kang ngrembuyung godhongane ambiyek wae nganti kaya manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya itik iwen san suyang rembug lamun siang aglaring manggunan lamun wanci surup surya samya bali mring kandhange sowang-sowang
Datana caran kandhang aku nancing malang lebet tebih saking tindak Durjana Judi. Samya sayuk saka kapti karya ring sobong soto negari Ngamarta. Wana gengimbangi gunung anggung renung samesta runtung murun tratung prasadya dadi huruk-huruk aning lungkungan. Lamun taliti sampun samya samet mring sesanggeman tepen sepen tebih saking tindak sansaya sinan saya padha nubanane masinamatan daya dinayan. Sawiji jus mapan sejati ning jejibahan kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa kang sak temah mbabar karya kenging binasake negari Ngamarta nalika semana lagi manjik mring jaman kencana panjang kunjung pasir pawukira jinawi gemahari pakarta Turta Raharja dasar negara kang gedhe bari padhang jagat dhuwur kukusé Turtadu kuncarane turta kasusring manca praja lah sinanta wau ingkang marangasta pusaraning adil bangsa negari Ngamarta wis ana pranae dhewe-dhewe lamun kethek arane Pragusa Buta Pracika Dewa Wisik Pendhita warep lamun nalendra jejuluk nengge Sang Prabu Puntadewa ya Sang Prabu Darmakusuma ya Sang Nataguna Talikrama ya Sang Ajata Satruya Sada Dwija Kangka ya Sang Prabu Yudhistira nalendra pelakuning bumi ingkang anggung jejegaken kautaman sak juga lenggah madaring dampar kencana datan montor-montor sipating ubata yayah diwaring laku Sang Hyang Bathara Darmangijawantah binayang-bayang sakjaning para hapsara hapsari kawis ngal panggung tanggung Joko Paloro ingkang samya ngampil pacaning Prabon Banyak Dalang sawenggaling kacumas dipanggo Kang Sarwaretna Lasinteng kemarang caket denir mangarsa muhung piswanur sang yukara kadang tetungguling negari Ngamarta nenggih panenggaing Pandhawa saturing Jodipati ing tunggul pawenang kekasih Sang Raden Harya Werkudara ya Harya Bratasena ya Raden Wijasena ya Raden Bimasena ya Kusuma Yudha ya Kusuma Dilaga ya Sang Gandawastratmaja ya Sang Mayunindya Sang Raden Werkudara mengkaraken pilenggahipun manengah Pandhawa nenggih Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Kombang ali-ali ya Sang Kunti Wibaksa ya Kalidi ya Sang Setya Maragana datan kantun piswanipun saturing sawet jajaran nggih Sang Raden Nakula ya Raden Pinten kang kepareng caket dhateng resani Rusang Nata Ngamarta nenggih waragiling Pandhawa saturing Bumira Talun nenggih Sang Raden Sadewa ya Raden Tangsen parandene mulat tekan mremblabar ya samudra datan tepi pasir banjur sang ya para kawula tasih jejal rial rapat papat pipit prasasat atau pandenggul datan poselo labes katang mawa siba ing mriku nata Ngamarta nampi rawuh Tandrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna
anyar mangon gorong ning puri angin tinlon neng mase wakan pusana maneka warna Pak pos pitengu dyono menyang mansrah saramorokmo ranggeng manik nara mata Obro prabanya kang sumirat kenyaring neca leliwaran ler ki laci sireng jalati
Awimbo kekondo amre mi Kati yopeng maruta Kati yupeng maruta mangga saparan kang mangambaran ngas Ratu Neratu Tama Patihe Nuwe Pranayaka Tiasre Raja Panekare becik Parandi netan dadi sing kala bendu malah mangkenan dotra Beto Aradane wong sak negara Niwang Agung mugya ngayomana marang praja negari Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu Indrawati pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Koko Prabu Sri Bathara Kresna sawetawis dangu rawuh paduka wonten negari Indraprastha
najan kang rayipun Darma Kusuma ngaturaken asung masegan pana krami mugya kunjuka dhateng arsa paduka Kanjeng Kaka Prabu sarawuh paduka wonten kedhaton agung negari ing Amarata Kaka Prabu. Niwangsa semana mangadili luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Hong bawana langgeng sinunggi datan awrat. Nun mangke to Yayi Prabu Darma Kusuma iki Yayi Prabu Puntadewa. Sakalangkung bombong grahaling manahipun ingkang Raka Ndarawati sareng kula tampi asung pasegan Manakrami tuwin Pambagya Raharja sampun ingkang Raka tampi akarya bombong tias manahipun ingkang Raka Dwaraka. Mboten nanggung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Yudhistira, Yayi Prabu Darma Kusuma. Kaka Prabu sampun kemareng kula tampi kinarya Sundaka panglingga murda amawana kabagyaning gesang kula Kaka Prabu. Mboten nanggung kaprayoga rawuh paduka wonten Praja Negari Ngamarata. Kaka Prabu Sri Bathara Kresna napa nggih? Sawanipun Kang Raka Ndarawati sampun mboten kirang prayogi Yayi Prabu. Clithak kakangku sarawuh clithak kakangku ya Kresna kakangku Ndarawati rawuh ning Praja Negara Ngamarta najan aku Werkudara ngaturake basaku katura. Ya Werkudara siya diatur bekti marang ngersanipun kakang ora pangestunipun kakang bae tampanana ya di Bratasena layu nindya. Yo pangestuni wong tuwa tak gegem dadi jimat ora liwat parayogatna ngomong adem ana ngersane barep kakangku ning Praja Ngamarta dina samengko iki Kresna kakangku. Ya Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang. Kaka Prabu najan ingkang arayi panengah ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu sarawuh paduka ing Amarta Kaka Prabu Ndarawati. Ya Janaka tak tampa siya diatur bekti ana ngarsanipun kakang. Ora liwat pun kakang mung bisa mengestoni marang apa kang dadi ature siadi sarta tindak laku utama selawase urip Janaka. Sampun sanget anggen kawula pundi lan menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu ingkang arayi Madukara mboten badhe suwala jernyata paduka minangka pujangganing para Pandhawa Kaka Prabu. Ya Janaka ya nun mangke Kaka Prabu sarawuh paduka najan ingkang rayipun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk kadangipun Kakang Dimas sawo jajar tak tampa pangestunipun kakang bae tampanana. Sampun sanget anggen kula pundi ndadosaken jimat Kaka Prabu kaprayogakna lenggah paduka wonten negari Ngamarta. Sawo jajar kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang. Kaka Prabu najan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu. Yayi Tangsen sadewa tak tampa pangestunipun kakang Ndarawati tampanana. Nona nggih sampun sanget anggen kawula pundi. Nun mangke to Yayi Prabu Darma Kusuma kula wonten paring dawuh Kaka Prabu ndadosaken kejot grawalan manahipun ingkang Raka Ndarawati bene kelan padatan paduka nganturaken pasiwaken teka nimbali dhateng praptanipun ingkang Raka Ndwaraka. Tebe-tebe kula sowan saking negari Ndarawati wonten mriki menika namung badhe midhanget menapa ingkang dados pangandika paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Inggih Yayi Aji Ngamarata gandeng sampun kemareng samapta ing dadi sawega diri sedaya para nayaka miwah para kawula wonten negari Ngamarta enggal enggala paduka Yayi Aji Darma Kusuma paring dawuh dhateng ngersanipun ingkang Raka Ndarawati. Kula sumedya nganglungaken jangga nelingaken karna mabuka Susilastha midhangetaken sabda tama dawuh pangandikanipun Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi tansah marang pamoring sokma sinukmaya winanjo ing sepi
Prabu pambukaning warana karlen saking liya praya pengan suping rasa jati sewu lepat aturipun rayipun Darma Kusuma tadah wadana Koko Prabu sayakti sangka bingunging manah kula anggen kula badhe ngedhepi tuwin kados pundi anggen kula badhe amungkasi Ratu utampi bebendu ingkang mapan wonten Praja Negari Ngamarta sakmangke keparenga sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu paringa dawuh bab Negari Ngamarta ingkang ketaman pagebluk Mayangkara Koko Prabu pramila sampun wonten kamangka sampun wonten tigang candra kalenggan sakmangke Negari Ngamarta nampi pacobaning Gusti awujud bebendu sesakit kathah sangganing para kawula ingkang enjang sakit sonten kapralaya sonten sakit enjang ketiwasan Koko Prabu menggah ingkang rayipun Darma Kusuma kedah lumampah menapa murid sedaya bebenduning praja saged uwal saking Negari Ngamarta karana sangka anggen kula tresna mrih para kawula nanging sangka buntuning nalaripun jubluking nalar cingkranging samubarang arayi paduka Ngamarta pun para Pandhawa dereng saged keduga amungkasi bebendu ingkang mapan wonten praja Negari Ngamarta menika Koko Prabu. Wah Kresna kakangku ya Marata Dyaki paringa dawuh sejati kepiye seranane mungku Negara Ngamarta bisa wal saka bebendu sabab mesake kanane para kawula esuk lara sore tekaning pati sore laya esuk ketiwasan bingung nalare Darma Kusuma ya mbarep kakangku ora kecoba aku uga ngrasake tanpa beda kaya ingkang dirasake dening mbarep kakangku sebab Negara Ngamarta iki dadi papan panguripane para kawula wah Werkudara wedi kuwatir sajroning atiku yen para kawula ora isa ngrasake tentrem ning praja Negara Ngamarta kuwatiring manah mangko para kawula padha pindah nulya ora gelem urip meneh ora gelem mapan ning praja Negara Ngamarta Kresna kakangku ya jagat pangestu ngraya Bathara jagat Yayi Prabu Yayi Darma Kusuma kula wonten maring dawuh Koko Prabu nyuwun mapunten sejatosipun sowan kula wonten Praja Negari Ngamarta nampi timbalan paduka menika kula ugi sampun ngraosaken tanpa beda kadidene menapa ingkang sampun paduka dhawaken ing ajeng menika kula wau inggih babagan Negari Ngamarta ingkang sakmangke nampi bebenduning Jawata nampi pacobaning dewa nyuwun mapunten kula kinten sedaya menika mboten kedah pun seranani mawi syarat sarana ingkang awrat teges paduka mboten sandadak ngawontenaken sesaji kunjuk dhateng ngersane Gusti sabab menapa ingkang dadosaken sarana Negari Ngamarta menika ngraosaken pacoban tuwin nampi bebendu saking ngarsaning Jawata menika mboten sah jawi namung kawula paduka piyambak lajeng sinten kawula ingkang dadosaken sarana bebenduning praja Negari Ngamarta Koko Prabu menawi pancen kawula menika kaanggep lepat keparenga dawuh dhateng ngersanipun Hyang Rayi Ngamarta kula sawegolan kula sagah menawi kedah paring pidana paukuman dhateng pawongan utawi kawula alit menika Koko Prabu nyuwun mapunten kula kinten kok saru dinulu menawi kula aturaken wonten ing pasewakan Jurnata pasewakan menika kados pundi sananipun
saged nuwuhaken katentreman jernyoto rembaking pawiyatan utawi pasewakan kedaton Ngamarta. Para kawula mboten kepengin mireng, para kawula mboten kepengin midhanget, para kawula mboten butuh wonten regejegan dumadi wonten sakmadaning pasewakan. Inggih. Pramila wonten mriki lereking rembag kula namung badhe nyuwun. Kula namung badhe nyuwun dhateng ngarsa Duku Yayi Haji. Keparenga dawuh dhateng ngersanipun kawula alit ingkang dadosaken srana lan dadosaken sabab jalaran bebentuning praja negari Ngamarta. Kawula menika nggadahi gegayuhan nglangkungi dhateng kabisanipun Yayi. Nyan siswa matur marang Risang Mahayogi Sang Wipra kadiparan karasaning manggote pati yogya sarining marana kang kumaraning bumi mugi ulun ledhaka kang bumlaraning bumi iyang langning alanjiwana klar pandang moncar sorotetan padang asor lan macaring segeblar katare kule kono ta wau tidhem madaning pasewakan negari Ngamarta. Aran-renan datana ning Basamira datana Mampah kapiyarsa. Nata Ngamarsa mung leget datan mobah datan musik. Nganti kaya golek pratima kencana. Kapiyarsa ing sangya para kawula dasih samya bingung. Gumun setaun jengleng serendeng. Nyumurupi slaganira Nata Ngamarta Sang Prabu Puntadewa. Dadak sakoleng mangkiti Demir Nata Ngamarta ndadosaken kanyut kang pinangka warju. Kanyut jaring waganten warju jaring akeca. Ngitang durung abangi durung manjing dasaring pertala kesaru gegering jaba piyang ngarsa tangkeping mrika wasiban bana amuk. Apa to kang dadi darunane? Menapa wujuding macan ingkang bedal saking Kranggeng? Menapa wujuding gajah ingkang medhot saking Mantilan? Nanggih utusan saking Padukan Karangka Demel, nanggih sang Lurah Mitruk Kantong Bulusu menawi Lurah Bagong kaget kang sami mulat.
tata trap silandira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta ya jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat nun mangke Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula sapirembagan kelawan paduka Kanjeng Koko Prabu babagan negari Ngamarta ingkang sakmangke ketaman pagebluk dumadakan menika negari Ngamarta wonten ing pasewakan nampi piswanipun Panakawan saking pringapus tuwin saking Karang Tumaritis mboten mangling pun ingkang sowan Panakawan Bagong kaliyan pun Petruk Kanthong Bolong Koko Prabu. Walah jagat pangestu ngraya Bathara jagat. Kyai Prabu. Kula wonten maring dawuh. Kejojotaning manahipun ingkang Raka Ndrawati. Panakawan menika mboten adat saben sowan sonten-sonten kados menika menami mboten wonten dawuh ingkang saking ingkang kagungan kersa lho. Inggih. Nanging emos manten mugi dados ning kawuningan. Bagong Dobleh kaliyan Petruk Dloler menika ugi abdi kinasipun para Pandhawa. Paduka Yayi Prabu Darmakusuma sang adang Pandhawa menika kathah nampi labuhan saking para Panakawan menika pramila katimbalana kadanguwa. Koko Prabu inggih. Kepareng apa duka lenggah ingkang prayogi sampun boten kirang sekeca Yayi. Panakawan Bagong sarta Petruk Kanthong Bolong sak sowanmu ning Praja Negara Ngamarta padha kanthi slamet sowanmu Panakawan. Amit pasang kaliman tabisna beta ila-ila tebena saking siku dendaning para dewa nritik. Nun wonten dawuh pangandikanipun sinuwun Prabu Darmakusuma sawanipun ingkang abdipun Panakawan Bagong lulus raharja mboten wonten alangan setunggal punapa senajan to weteng kula ngintir-intir. Kula namung saged midhangetaken suwantening gangsa piring tuwin tabuh parak ingkang pating kluthik mboten saengga nyumurupi sindan ingkang sajak ngece kalian kula. Petruk yoga ngendang ya karo ngece, nek ora karep guyu ya ora sah guyu. Dengkele atos. Apa? Jan ora nyawang wong le. Ya ora sah sambat sebut. Ora sambat piye? Tenggalan niku kula wis kemrapake. Petruk takon nyopiri mah ngantemi wong. Ayo aku mangkel tenan awi ngrumangsane wis 7:30 kok urung tekan tarup ki nak yo aku pekewuh karo sing kagungan kersa.
Oh nyatane ya tekan kene tepat waktu. Heeh. Kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula konjo sandhaping pada Gusti kula. Ing Ngamarta Sinuwun Prabu Darma Kusuma inggih sinuwun Prabu Darma Wangsa inggih sinuwun Prabu Darma Putra inggih sinuwun Prabu Puntadewa. Ya Panakawan Bagong wis tak tampa ora pangestun nata Ngamarta wae tampanana Bagong. Sampun sanget kula pundi ndadosaken jimat. Petruk padha slamet sowanmu Panakawan. Pamujinipun Sinuwun Prabu Puntadewa sowan kula mboten wonten langan setunggal punapa. Najan to kula sowan wonten mriki pun kentekan enggon. Pramila kula ngebrok wonten mriki mboten napa-napa nggih Sinuwun. Ya sing gedhe pangapuramu Petruk Arjuna kula wonten dawuh. Mbok ya lincake dipasrahke ngersane Petruk. Ampun. Ah, jan. Kok ndak kula kesawapan le wedokane pirang-pirang begini. Tilas lungguhe Ndara Janaka niku nek wong sing ora kuat kesampiran kamulyan menika mbebayani, saestu mbebayani. Pun kula penak ten mriki. Kula niku pun kulino dadi kawula cilik, kula sawan wonten kedaton kula ngrumangsani. Kula menika mboten gadhah derajat pangkat, derajat kula namung kere. Derajat kula namung gedibal kula tak teng mriki mawon sinuwun. Ya wis yen pancen narimakake ya sing gedhe pangapuramu Panakawan, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Wong kentir dobleh padha kanthi slamet sowanmu Panakawan. Nggih, wong piyai pinter nata Ndarawati. Madang-madang. Sekeca nggih ledhar nggih. Iya. Wah, jane. Aku nek ora nyengkake tuku tongseng kambing busoleh. Terus mulih kok kene tuku ya? Siap. Tosura kana to. Heeh, jan. Enak tenan e. Baku apa? Masakane bakule ngono lho, Tru. Ah iya. Karang lambeku ki sak kalu. Dadi iki sak klerak-kleru nek omong. Pamujinipun Sinuwun Kresna kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk Sinuwun Ndarawati. Ya Panakawan Bagong tak tampa. Pangestuku wae tampanana. Sampun kula pundi. Petruk padha slamet. Pangestunipun bekti kula konjuk Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Pun umpami lembageke niku napa perlune mawon pun perwakilan mawon. Mboten sah kabeh sing lenggah teng mriki mbagekke ngoten pripun. Niki nggih gemeni wekdal. Oh, kowe iki menengo wae to? Ngapa? Kok sedeng awake dhewe rembukan ki dadi ora ana swara klothak-klothik wong madang, ya. Ya ngono ya apik. Ha nggo ngulur wektu. Heeh. Es krim. Heeh. Truk. Kula mantene anyar. Ah iya. Arep racut busana kowe. Iya. Ah terus ngopo nek racut busana ki terus ngopo? Engko rak limbukan rak ora ana ketok. Bali-bali engko nek gara-gara wis bar sampunan kae. Ah wingi ngopo to weruh wong bahagia kok serik lho kowe iki ora. Ah jandahe bop enake. Panggapke wayang wingkul dhewe wong loro. Oh tak tonyo tenan lho Gong ora clemongan iki ning masewakan kok omongane kaya ngono lho ra. Bagong padha slamet sowanmu. Ndara Janaka wilujeng sowan kula Den. Bekti kula konjuk Ndara. Tak tampa pangestuku wae tampanana Panakawan. Kula pundi? Petruk padha slamet sowanmu Petruk. Nggih. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjuk Ndara. Petruk pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi sing gedhe pangapuramu. Aku lungguh ning sak dhuwurmu. Aja kuwalet ya Petruk. Mboten kula niku arepa wong tuwa. Ya arepa nuwun sewu. Umur kula menika langkung tuwek tinimbang panjenengan. Iya. Ning kula ngrumangsani derajat pangkat kalenggan kula menika senes senopati. Kula menika senes nalika praja negari Ngamarta pramila
Kula lenggah wonten ngandhap kemawon kula sampun nrimah Ndara. Iya Petruk iya ora dadi ngopo sing gedhe pangapuramu. Mboten napa-napa, mboten napa gampil mawon. Ora aku suaramu kok tok gawe mibawa ngapa to? Saiki aku menyesuaikan kok ya, Gong. Sing tak jejakke cara kene. Dadi aku ya sak iso-iso melu-melu cara kene ya najan tamung tiru-tiru ngono lho. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nah iya. Bagong padha slamet, Petro uga padha slamet. Ndara kula bekti kula konjuk Den. Iya tak tampa nggih. Bekti kula katur Ndara Pinten. Tak tampa Petro nggih. Prayogan sowanmu bocah loro. Apa? Wong tua loro. Ha. Bocah tua ngaten mawon. Iya wajane Dan. Aku ki gumon karo kowe lho Panakawan. Pripun sing digumuni napa? Kowe kuwi menungsa titah sing wantek. Wiwit mbiyen Pandhawa lair, Pandhawa isih kuncung. Nganti saiki Pandhawa wis gelung, ibarate wis dewasa. Rupamu kok ya ora malih. Arep tak rupak-rupake gendhe kok bendara. Wah, jangan. Arang ngomben-omben kula niku formalin. Oh ngono nggih. Kula rak saangkatane sing nyelentem niku. Wiwit jaman Mbah Adi Sugita kula nggih pun nabuh. Pripun? Iya Panakawan apik kowe, apik. Bengi niki nyawane teng Semar lho. Oh iya. Ora sebabe apa? Sebabe apa kok kowe muni nyawane ning Semar? Ha sing kagungan dalem ki sing maklari ya sing nylentem kuwi. Dadi aja macem-macem kowe karo Semar bengi iki kowe. Iya. Mebawane tenane saiki Semar. Andane kok. Oleh pamer pipa karo ngentut lho Jan. Bagong Wonten dawuh. Gandeng wis tak wiji nggonmu ngadhep uga wis prayoga marata matura sejati kowe duweni wigati apa Panakawan? Jan-jane kula niku wajre menawi kula badhe matur ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Jelaran kula menika namung kawula cilik. Boten nek kula ora didhawuhi Bapak Suwan mriki kula ya ora mungkin tekan kene. Iya. Gandeng panjenengan sampun dawuh, Bagong matura. Kula tak ngendika. Tak donya tenan lho kowe, Kang. Ngapa to? Nek mbasake awake dhewe iki aja ngendika ning matur ngono wae. Oh iya, kula tak matur. Sowan kula ingkang sepisan ngaturaken rebasi sekul binun teling ron sambirata. Ndak paite. Arep madang mah dogap-dogap kuwi. Apurenta mbok bilih wonten kalepatan anggen kula matur miwah kula badhe nyekar maca padandang gula gendere. Menawi kula lepat kula nyuwun pangapura. Jebul parikan tak kira sira kuwi arep ura-ura, Bang. Mboten. Ndak dikira nyaingi Pardi Kucing. Iya Bagong ora dadi ngopo. Nggih. Angka kalih. Sowan kula mboten saking pikajengan kula kalih Petruk. Sowan kula menika diutus kalih Bapak Semar, kaya sing wis kula aturake teng ngarep wau. Nek kula ora didhawuhi kalih wong tuwa kula, Bapak kula Semar Tripurwanto Ibung menika, kula mboten tekan mriki. Iya, Panakawan. Nggih. Wah, jan iki lakone kok mah ora jumbuh karo acara mantenan ya, Tru? Ah ngopo? Jumbuh karo aku. Ngopo? Aku rene mergo sing dalani Semar. Sing dawuh awake dhewe tekan kene ora iso Semar to. Ah iya. Ah jan. Wis njaluk bagian kok wingi. Heeh to.
Pira? Pokoke sak dhuwure pengendang jare njaluke. Sika, ah, gumen aku ke karo Semar ke. Ah iya, wong sugih barang kok ngono. Banjur apa wigatine wong tuamu Semar dawuh kelawan sira sak kloron. Ngoten. Blaka Sutamawan bapak niku arep bangun kahyangan. Karena teng pamflet pun cetha wonten ing Pedukuhan Karangkadempel mriku sampun diumumke nek Semar arep bangun kahyangan. Lah kenang apa Pak? Kenang apa Kak? Semar arep bangun kahyangan. Mesti kemawon wonten sabab jalaran lan dasaripun. Inggih menika awit Bapak nyumurupi kawontenan negari Ngamarta ingkang sakmenika 3 sasi 3 candra genep dinten menika negara Ngamarta nampi welaking dewa wujud bebendu Pandumi ingkang nemahi kawontenan negari Ngamarta. Kathah sanggaring para kawula ingkang esuk lara sore meninggal santen saged enjang layu-layu siaran menika kathah sanget. Kelebu tanggane Petruk kala wingi nggih bar seda. Niku ya merga disababake negara Ngamarta ingkang ketaman Dahuru, ketaman Dubriksa, begeblok ingkang dereng saged dipun pambengna serananipun senes serananipun senes. Bapak kepengin bangun kahyangan menika badhe nuwuhaken tuwin mujudaken katentreman negari Ngamarta supados saged uwal saking gebendu. Kula sowan mriki wigatose mengajeng mboyongi Pandhawa gangsal cacahe supados prapta rawuh tedhak teng Pedukuhan Karangkadempel. Menika kula namung minangka lidah sinambung saking ngersanipun Bapak. Dene para Pandhawa mboten kersa dipun boyong sababe napa? Wong Pandhawa niku ya ndarbeki negara Ngamarta. Cetha panjenengan dadi nalendra teng negara Ngamarta. Kedahe panjenengan menika wicaksana. Wicaksana lebda ing karya nirbaya nirwikara. Kudune nek bapak ndek gegayan nentremke praja panjenengan kudune bangga. Kudune panjenengan bangga. Ah pramila cekak matur kula. Kula sowan teng mriki menika karo Petruk sing kula ken nggih tukang pukul. Upamane Pandhawa kok ngendikane ngatasi negarane ketaman begeblok kok Pandhawa ora kersa mbebantu, Pandhawa ora kersa mbudidaya. Nyuwun mapunten Petruk pun siaga. Cekap semanten atur kula tak matur sembah nuwun tak mundur anggen kula sowan. Ngajeng Siti Gong Siti Tanaya majeng tatan posusi micel tukanira sang Narapati menang orot nganan riwes kumriwes pucak ing arawis yen sinapeta marang sagedheng murup dadi ono nyuwun ngapunten sing kula suwuni wangsulan pangandikan niku sinuwun Puntadewa lah kok dadi panjenengan Den sing majeng ketoke ngadepi kaliyan apa sing diaturke Bagong. Panakaman wonten dawuh anane Nata Ndrawati Prapta negara Ngamarta iki uga didhawuhi dening Yayi Aji Darma Kusuma.
Ya kuwi kinen nambak renganing Prajanegara Ngamarta ing Ketaman Pagebluk. Rikala semono aku wis paring dawuh, aku wis matur ana ngersane Yayi Prabu Darmakusuma. Ingkang rembuke negara Ngamarta iki ora bakal Ketaman Pagebluk mayangkara yen to tanpa ana ingkang jalari. Mau uga aku wis matur ngersane Yayi Prabu Darmakusuma. Yen to ingkang jalari iki wujude kawula cilik ingkang duweni gegayuhan ngluwi marang apa ingkang digayuh. Lah malah kok iki babak nglayoni jujul lan usuli kepasang yoja katuju nginu. Praptamu ning negara Ngamarta apa ana kawan? Lho menggerian. Panjenengan kok ngendika kawula cilik nggih gegayuhane ngluwi karo apa sing iso digayuh di luar kapasitas. Sinten? Lek nomripatmu gadekno gobokmu. Kawula cilik ya titah sewantasing tak mestani iki ora kejaba mung bapakmu. Ingkang duwe gegayuhan kepengin bangun kayangan, coba to sawangen. Semar kuwi mung wong elek nyolok mripat. Semar ki wong ora duwe derajat pangkat, wong loro sak udon telu sak urupan. Lah kok gegayuhane muluk-muluk timen ngluwi marang apa sing iso digayuh dening bapakmu? Atase kayuhan ki papan dununge para dewa Tridasa Watanawa. Bapakmu ki ming gedhi bal kok arep dibangun. Nalare ora gathuk wong tuamu ora ngila marang githok. Wong tuamu ora ngila marang cengele. Ngono kawan. Gandeng ngepasi sira praptaning Prajanegara Ngamarta ora sandadak ketayalan aku dawuh kelawan Kakang Semar. Aturna ngersaning wong tuamu Semar. Aturna ngersaning Kakang Semar ya bapakmu wong tuamu sing ora ngerti Subasita ora ngerti unggah-ungguh. Kawula cilik kok arep mbangun kayangan kuwi sing dienggo ragat apa? Jaja mulap lirike nenap duka yayasine pinetra kocak ngondaer andir Itup nyomangol cokolatane rombaranang wajan nglarake ati tenan omongane wong duwe derajat ki ha kelara-lara rasane ati kula nesu nang kula ora iso muring-muring sebabe napa kula niku tak jujur nggih saiki aku tak jujur Den tak jujur kawula cilik kaya Bagong kaya Petra kaya Bapak Semar niku perlambange Lombok Abang ora ngosik ngapa kowe kok muni nek kawula cilik ki perlambange Lombok Abang ki dasarmu apa? Ha iki lho wetengku gedhe. Kalah karo weteng, Tru. Kawula cilik niku perlambange Lombok Riwit. Tegese perlambange Lombok Riwit kuwi piye? Karepe kepiye? Mengkerian Lombok niku nek dicokot pedes rasane. Lombok nek dipangan pedes. Semono uga kawula cilik nek dicokot atine dilarani atine kanthi ngendikane sampean sing kaya ngono kuwi dak sia karo kawula cilik niku rasane iso gawe sampean dengas-dengas lho mau sidaku apa ora sing kon dadi tukang pukul wis ora sah aku tak ngunekke keluh kesahku dadi kawula negara iki aku jan wis negara Ngamarta iki mung arep didandani ale bapak, Den. Negara Ngamarta niku ngenten nggih. Hukum, pernatan hukum teng negara Ngamarta niku landhep medhun ketel munggah. Ngerti ora sampean? Kawula cilik menyolong tela. Mergo ora ngerti janjane niku tela theke tanggane, dihukum dibendhes watu. Diamuk masa. Ning basan Punggawa nayaka negara Ngamarta para menteri-menteri do korupsi mung dihukum 2 tahun niku adile teng pundi. Tak
aturaken upama sing dadi ratune Bagong menteri sing do korupsi niku ajeng kula hukum kebiri ajeng kula hukum kebiri kula kethak dalaning pati dalan mati dikethoki malah urip no dalaning kamulyan ben sisan ora nek kula sing dadi ratu ajeng kula hukum kaya ngoten niku bar kula hukum kaya ngoten niku kula kan mubeng ngliga ngubungi alun-alun paling ora ngasih modar ngapa pemerintah pejabat donde jabatan kok dihukum yang ringan anak kula lho wingi nyolong rokoke dalang le ngunek-unek ora karu-karuan wis kon braso gamelan rong pangkon dibraso dhewe anak kula ya le kowe iki meng buta hudote kok nelongso timen wah jan sampean niku mang mikir negara Ngamarta harus dimulyakake kalih bapak negara Ngamarta harus ditentremke karo bapak jenengan kok mang ngluput karo bapak Ratu Drohon lho kowe kok wani nerak tata krama nerak Subasita nerajang angger-angger kowe ninggal Subasita marang Natandrawati aku ki bendaramu bos sampean iki dadi wakile Ratu Ngamarta Ratu Ngamarta sak Pandhawa niku pujanggane sampean ning mangeleng-eleng sampean ora mungkin iso dadi ratu nek tanpa ana pambiyantune dukungane kawula cilik basan sampean wis dadi ratu mergo dipilih karo kawula cilik gelem karo sampean gelem dipimpin sampean kok suwiyah-wiyah oh alah tro bali wae dikandhake perkara iki nyuwun pangapunten paripaksa kula majeng mriku kula namung kepengin ngemotaken dhateng Gusti kula Ndarawati Sinuwun Prabu Kresna panjenengan menika nuwun sewu wah apa ora kelingan napa mboten kemutan karo labuhane bapak rikala riyen panjenengan babah-babah negara Ndarawati sampeyan bedah kawula sing maune padha nelongso merga saka pernataning Prabu Narasinga sing suwiyah-wiyah karo kawula cilik sampeyan iso nentremke merga dibantu kalih Bapak Semar. Weh, lah sakniki mbasan sampeyan wis madeg dadi ratu karo kawula cilik. Luwih-luwih kawula cilik nggih Bapak Semar niku sing sabiyantu karo panjenengan. Lah kok sampeyan suwiyah-wiyah karo Bapak. Wah, lah nyuwun pamunten. Ngatos-atos kaliyan dikane sampeyan lho sinuwun. Lihat langene ngalangi wana klere aklar bandan mon janatin non nerega konang Yata laruta saking kuda sang guru kula yen tan mutusa sang Sri Koko Prabu wonten dawuh nyuwun mangapunten kula kok ndrodhok saliranipun ingkang rayi pun Darma Kusuma sareng kula midhanget menapa ingkang dados aturipun Manakawan Petruk nyuwun mapunten liripun sareng kula manah-manah kula pidhangetaken aturipun Manakawan menika estu lan menika prakawis ingkang nyata kula ajrih menawi sak mangke padha Kanjeng Koko Prabu nampi siku dendaning Jawata awit sampun nglepataken dhateng gegayiwanipun Kakang Semar Koko Prabu Janaka
Kula wonten maring adhawu. Janaka ayo derek napa Kakang? Perkara iki kudu dirampungi Janaka. Kalaroto saking kota sang Barakudara. Wah, barep kakangku apa? kepiye monggo pamanggih Siadi babakan gegayuhane Kakang Nayantaka lan sapa ingkang luput eneng kene Barakudara. Wah, yen munggo aku sing luput ora ayo kejaba yomong kresna kakangku ingkang samengko nandang pepeteng kamangka Semar kuwi gegayuhane apik, gegayuhane Semar kuwi luhur. Malah aku ku arep ngluputke karo kowe barep. Luputipun Kakang apa Di? Ning atase Pandhawa kuwi duwe pamong. Pandhawa kuwi duwe pusaka ingkang bisa kandha. Jimat ingkang bisa ngucap. Kena ngopo barep? Ora njaluk pambiyantu. Ngersani dipol kakangku ya Nayantaka karang kadempel. Iya, semanten ugi ingkang rayi sawet jajar Koko Prabu. Kula sejatosipun badhe matur, ambek inggih. Karana ingkang ngraosaken bebendu menika peranganipun kawula alit wonten negari Ngamarta. Menawi kawula alit ingkang ngraosaken reretu bebendu dahulu wonten negari Ngamarta, tartemtu ingkang saged manggihi sarana mulyaning praja inggih namung saking kawula alit ugi. Kamangka wonten mriki kawula alit ingkang kula wastani menika inggih pun Kakang Nayantaka inggih Kakang Semar. Sampun marambah makaping-kaping sampun wangsul wangsul para Pandhawa menika nampi pambiyantunipun Kakang Nayantaka. Sampun ngantos ngliremaken ibarat tembung kacang lali karo lanjaran sampun ngantos menika sinengguh dening para kawula alit langkung-langkung dhateng pun Kakang Nayantaka. Sinangsa Pandhawa menika sampun mukti ngamibawa Nyakrawati mbau dendha nanging menawi paduka ndaraturipun ingkang rayipun nakula sampun ngantos nglirwakaken kaliyan pun Kakang Semar lho Koko Prabu. Yo, yen aku nayogyani marang opo kang dadi ature nakula. Mesti wae barep kakangku kuwi mangerteni sarta bisa menggalih. Munggo kepiye gegayuhane Semar iki kudu dibantu, iki kudu diwangi, merga iki bakal nuwake katentreman praja negara Ngamarta barep kakangku. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Werkudara Barep kakangku apa? sing gedhe pangapuramu ya diyen to pun Kakang durung ngasih mikir tekane semono. Yo, ora dadi ngopo jar menungsa kuwi kedurungan dina lali salah apes lan sarta mati. Yen mangkono pun Kakang dawuh kelawan Siadi, ya senajan to Pandhawa godhang yen to tak sawang liring netrane Arjuna, ya Janaka sajak arep sak biyantu marang Koko Prabu Ndrawati nggone duweni lekas kepengin murungake marang apa kang dadi kayuwane Kakang Semar. Jlamprong arep ngewangi elek-elek ya wis ben. Iya. Jlamprong arep kejlomprong ya wis ben sakarep-karepe. Iya Werkudara ya. Ya. Arep ewang-ewang lusat-lusat piring ya wis ben Janaka kuwi. Iya iya. Iya iya Werkudara. Pun Kakang mung manut kok Di. Ya. Yen manut ayo gage budal ning Karang Kadempel lumawat alun-alun ke pepungkuran. Aja ngasih kawanguran dening jelitheng kakangku. Ya, yen mangkono bubarna kang padha sibuk. Jenenging Senedya kondur ngedaton Werkudara. Ya, wis toke dawuh wae aku njaluk pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, kaya wis ora ana dawuh maneh. Werkudara ya Bratasena.
Murana gatine mananggilan Arsa Sanata pun ngranget daton suluk saking Damparjana kinapit gambaran gading kadheraken sanjaning para Banjedi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil pacaraning keprabon kawis tingal saking Mandura tindaknya Sang Srinata lamun dinulu yayah Widodjawata kairing Widodara Widodari